Nggih pripun Pak Slamet? Oh niki wonten pamundutan wonten ingkang badhe dana swanten. Nggih monggo sinten asmanipun? Nggih niki saking panjenenganipun Mas Aan ingkang mijil saking Sukorejo mriki kemawon. kemawon. Nggih Mas Aan monggo. Nggih. Bola dhewe. Monggo Mas Aan, monggo kula aturi jengkar saking Palengguan monggo. Nggih, monggo. Monggo Mas Aan. Nah, menawi kalih garwanipun Mbak Ria monggo. Oh, ngoten nggih. Nggih. Heeh. Pun biasa ngoten iki. Nggih, pun biasa. Monggo Mas Aan. Oh nggih. Mas Aan, Mas Aan pun di Mas Aan. Monggo ae Mas Aan. Nggih, Mas. Nggih. Nggih. Nah, ora mbok sepoti Mas Tris. Nah, jenengan sepoti ben semangat. Nggih. Orjine bola dhewe yo. Oh, nggih. Ayo monggo Mas. Garwane ndi? Garwane Mbak Ria ndi? Dhewean ae. Lagune apa? Apa? Pupu sing nelongso. Ah, karo Mbak sinten? Mbak Titin, Mbak Riris atau Mbak Dewi? Wes suwe ora tau manggung bareng sentimene ra kaprah. Kali Mbak sinten? Mbak Titin nggih. Pupu sing nelongso Matris pamundutanipun saking Mas Aan. Konjo Dumateng panjenengan sedaya, mugi-mugi selamat sampai tujuan. Do Telogo Randu Blatung. Laring kalau jangan siang punika derek mangku biya wonten dalemipun Bapak Sutarman nggih. Beda rasane. Monggo penatri pupu sing nelongso. Lho. Kandhani yo mangkane to. Aku wis tandha. Kang mboten usah nggural. Nggih. Nggih ngaturaken sugeng kondur kadang besan saking Randu nggih Mas nggih. Mugi yo nggih Pak, sabar yo. Ya Allah. Iki lho lagi do diuntir Pak. Masa Allah. Bangetan. Spesial buat teman-teman berdua. Oke, spesial buat teman-teman berdua. Ampun sampai pupus Mbak Tresnone. Ojo nganti pupus. Langgeng selawase. Selawase, Sakinah amin. mawaddah. Ji, hanya maut yang memisahkan. Oke. Apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Ya wah aku roh ngantene melok bahagia. Apa rasa tresnamu Bahagia selalu Mbak cantik. Amin Mas ganteng. kaya pupus pinggir negara. Sesek ning jero dada pancen nerake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kananmu kang mas pupusen rasa tresnamu. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku kecike kowe lunga saka uripku. Paribasan rangge Iya Mas. lintah neng angkasa. Sini mau ikut joget, oke boleh? Gawe lara marang tresno. Sini sama Mbak Bu sini. Wis takdirku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu. Ngene iki mergawe disusul anake. Mau lak takon ning omah ae le wong ayu kok iso nusul mang piye iya ta. Sekolah mang urung mantuk padahal lho ya wis nusul. Joget ya, joget. Ayo. Disangen ibu ayo joget tapi tangannya sing bagus.
bagus ning jero dada pancen lagi arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kananmu kang mas pupusen rasa tresnamu. Ayo joget sayang lah ya penyanyi disusul anake. Apa iki Ayo joget. senane Ayo. takdirku sing jawab Mbah mumpung sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kuwi lungosa kauripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis takdirku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Iya ayo joget dong ayo kayak senam nenek sekolah nih loh bu. Sesek ning jero dada pancen larake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kananmu kang mas pupusen rasa tresnamu. Sikat ya mas. apa iki Yo seha lo ya. mu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lungosa uripku. apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lungosa uripku. paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis takdirku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu. Abah Malin apa mas? Oh single aja, oke terima kasih. Ini kamu mau turun apa masih mau di sini sayang? Turun. Mbah Bu, ayo turun iki. Nggih. Mau turun. Mbak menawi Mbak Ciplu badhe ngregangan suasana Bagya Mulya monggo
Nggih, Mbak Cipluk. Jadi nyanyi. Oh. Ayo monggo, Mbak Ayu Riris monggo. Oke, terima kasih buat Bapak Ibu tamu undangan yang sudah hadir di kesempatan siang kali ini. Dari keluarga besar Campur Sari Rizky Nada, harus undur diri ada apa Nanda. Masih ada satu nomor lagu, yaitu Titip Cinta terspesial buat Bapak Ibu ajar semuanya. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Sakno, sakno. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita, karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Oke, terima kasih. Selamat siang buat Bapak Ibu tamu undangan yang sudah hadir di kesempatan siang kali ini. Saya ucapkan matur sembah nuwun, thank you, terima kasih buat pelajaran semuanya. Dan juga masih bareng bersama Campur Sari Rizky Nada yang punya kawasan dari Sonorejo Blora Mustika atas pimpinan beliau yaitu Bapak Dasar. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarkan derita ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Oke, terima kasih buat Bapak Ibu tamu undangan yang sudah hadir di kesempatan siang kali ini. Dan saya ucapkan matur sembah nuwun, thank you, terima kasih atas kehadiran panjenengan semuanya. Selamat menikmati hidangan yang tersedia di hadapan panjenengan semuanya. Ya, melo rene lo, melo joget rene lambe bojomu rene lo. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Monggo Pak Sri. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya.
biarkan derita ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Oke, terima kasih Bapak Ibu untuk undangan yang sudah hadir di kesempatan siang kali ini. Saya ucapkan matur sembah nuwun, thank you, terima kasih atas hadirnya semuanya. Dan kami ucapkan buat Bapak Ibu tamu undangan, wabillahi taufiq wal hidayah, waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kita jumpa untuk nanti malam bersama Campur Sari Rizky Nada.